Zaman sederenge enten Quran turun niku jenenge Yahuda ya sing turunane Yahuda. Paham nggih? Niku ruwono tenan. Sehingga dilem ya mungkin wong turunan iki sing dadi wong apik nggih pirang-pirang. Nah, Israel iku jeneng tiyang riyin. Mulane angger wong apik ya Bani Israila, terus akhir ayat wa anni faddaltukum alal alamin. Iki Israel sing apik, sing iman. Rungokno tenan. Ini nak sekali sampean salah ini fatal. Suatu saat lahir sebuah negara sing disebut negara Israel, yaitu sing saiki dadi tanggane Palestina. Nama nation, nama negara. Sehingga orang Afrika, orang Amerika, turunan Jerman, siapa saja yang bermental, yang bermukim di situ dan ber-KTP di situ disebut bangsa Israel. Paham? Tentu orang ini bukan Israel sing wa anni faddaltukum alal alamin. Paham ya? Lah, anak Israel negara yang datang kemudian terus mbok analisis, iku Bani Israel sing tukang rusak dunya. Mergo ayate la tufsiduna fil ardi ya nak tepani ku elek. Lah, nak tepan ayat ya Bani Israel sak terusnya wa anni faddaltukum. Berarti ini kan bangsa pilihan. Mulane niki perlu ya, pentingnya ngaji teng mriku. Dadi anggere ana Quran ya Bani Israil niku turunan Israel secara genetik, secara nasab. Niku min auladi Yakub. Sampeyan delok teng Jalalain, teng tafsir mana saja. Ya Bani Israila ay aulada Yakub. Dan itu untuk mengkhitobi turunane Nabi Yakub yang saat itu hidup di Mekah Medina, bukan bangsa Israel yang sekarang bermusuhan dengan orang apa? Palestina. Lalu kemudian awal-awal zaman bangsa Israel itu jadi satu nama negara, nation tenggene Palestina. Lha iku ora ono hubungane mbek Bani Israil sing ning Quran. Nak sing mereka tepaan turunane Yakub ya ono hubungane, nak mboten nggih. Mboten. Kullu hisbim bima ladaihim napa farihun. Di tiap kelompok, nggih kelompok napa mawon, baik internal agama maupun di luar agama kados Yahudi, Nasrani, Islam, maupun dalam kelompok Islam itu sendiri atau Nasrani itu sendiri atau Yahudi itu sendiri, mesti bangga mbek tuntunan atau anggapan nggih. Pas ini anggapan agama atau faksi utawi kelompok utawi napa lah sing nggih macam-macam yang di dalamnya sendiri. Kula namung gadah niat nggih nerangaken istilah Yahudi nggih. Yahudi niku istilah niku kalih nggih. Kalau sedang baik atau dianggap baik. Niki istilah teng Quran nggih. Ampun dipakai untuk membaca Yahudi Zionis sekarang. Yahudi itu kalau sedang dianggap baik atau sedang baik niku dianggap marga. Dados Nabi Yakub niku duwe bapak jenenge Ishak nggih. Yakub niku duwe bapak jenenge sinten? Ishak. Ishak duwe bapak Ibrahim, berarti Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Yakub niku gadah anak kathah sing li abawen namung Yusuf mbek Bunyamin. Yusuf mbek Bunyamin gadah dulur li ab kathah termasuk Yahuda, termasuk sinten? Yahuda. Sing akhirnya drengki Nabi Yusuf terus gadah rekodaya ken membuang. Yahuda nun tiyang sae, tiyang soleh. Pada akhirnya dia dadi nabi. Dados dulur-dulure Nabi Yusuf niku usul Yusuf itu dimusnahkan, dibunuh. Niku Yahuda usul aja dipateni, dosane kegeden mateni, dibuak tok ae. Lah Yahudi ya wedi dosa, mergo mbah-mbahe ya wedi napa? Dosa. La taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabatil jubbi. Ijek duwe sakake yaltaqithu ba'dus sayyara. Ya aja dipateni, dibuak wae ning gone sumur, tapi ya sing kira-kira ana sing nemu, aja sumur sing mati, sing ora ana sing apa? Nemu. Mergo nek dibuak ning sumur ora ana sing nemu, padha karo napa mate? Mate. Nah, niki penting sekali saya terangkan. Saya itu karena risau, sangat-sangat risau, ada buku liberal. Dan itu ada yang menganut buku itu, dikarang oleh intelektual muslim, yang mengatakan semua agama itu sama, gara-gara dia salah dalam memaknai ayat innalladzina amanu walladzina hadu wan nasara wassabiina man amana minhum billahi wal yaumil akhir falahum napa Ajruhum inda rabbihim. Jadi ini kan kelihatannya dari ayat ini, kata dia kan ada kesejajaran, ada kesetaraan yang iman, yang Yahudi, yang Nasrani, yang Sobiin, asal mereka iman dan berbuat baik, ya surga kamane la khaufun alaihim walahum napa? Sehingga mereka bilang bahwa Yahudi Nasrani kalau yang baik ya sama dengan orang Islam, masuk napa? Surga. Kulo niku nganti mati nggih, kulo niku akan terus ngomong begini terus nggih. Artinya menjelaskan, memang tugasnya ulama itu menjelaskan. Mbok niki rungokno tenan ben mboten salah. Kalau Yahuda dengan makna dia turunan Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Tentu ini nama marga. Nama apa? Marga. Di tiang sinten mawon, cek tiang Palestina, cek Libanon, cek tiang Mekah, Medina, angger turunane Yahuda gitu disebut napa? Yahudi. Paham gitu disebut napa? Yahudi. Tentu atas nama turunan ini dia bisa seorang muslim yang baik atau orang Yahudi cekek atau Nasrani cekek atau orang ateis. Tapi tetap jenenge Yahudi, wong mbah-mbahe Yahudi. Nah, di ayat walladzina hadu itu di sini Yahuda marga, jadi bukan Yahudiyah satu faham sing anti Muhammad, anti Islam. Nah, itu mesti eleke, paham ya? Paham sing kula maksudnya? Kula baleni malih ya, pokoke dirungokno nggih, ben ngaji ilmu. Paham ya? Quran turun niku ngangge istilah resmi. Kemudian ada istilah yang datang kemudian. Lah, yang datang kemudian ini musibah dianggap pakem. Terus digo maknani Quran sing turun luweh dhisik. Sampeyan tak contohno sing gampang, paling gampang ya, dan mesti paham sampeyan. Tak contohno paling gampang ya mesti paham. Istilah ning Quran, iblis itu malaikat mboten? Mun sampeyan jawab. Istilah teng Quran, iblis itu malaikat ora? Malaikat. Fasajadal malaikatu kulluhum ajmaun illa iblis. Mohon berarti saiki istilah Quran nu iblis malaikat ora? Malaikat. Resmi. Kemudian kita pas ngaji zaman madrasah, zaman ning musola, zaman ning masjid, wah, angger kiai, angger guru ngomong. Pelanggerane malaikat, definisi malaikat iku makhluk sing ora tau bantah Pangeran, ora tau nyulayani Pangeran. Sehingga wong terus kaget ketika suatu saat dek ngaji tafsir Jalalain diceritani iblis itu malaikat. Malaikat kok ngono? Malaikat. Nah, padahal definisi ini datang setelah ayat itu turun. Padahal definisi ini gawe gampangno. Pokoknya nek jenenge malaikat ora tau bantah, ora tau mikir. Pokoknya harus dikongkon langsung nurut. Padahal wau malaikat mikir ya bolak-balik. Drengki nggih bolak-balik. Lah, kados ngoten niku. Zaman sederenge enten Quran turun niku jenenge Yahuda ya sing turunane Yahuda. Paham nggih? Niku ruwono tenan. Sehingga dilem ya mungkin wong turunan iki sing dadi wong apik nggih pirang-pirang. Nah, Israel iku jeneng tiyang riyin. Mulane angger wong apik ya Bani Israila, terus akhir ayat wa anni faddaltukum alal alamin. Iki Israel sing apik, sing iman. Rungokno tenan. Ini nak sekali sampean salah ini fatal. Suatu saat lahir sebuah negara sing disebut negara Israel, yaitu sing saiki dadi tanggane Palestina. Nama nation, nama negara. Sehingga orang Afrika, orang Amerika, turunan Jerman, siapa saja yang bermental, yang bermukim di situ dan ber-KTP di situ disebut bangsa Israel. Paham? Tentu orang ini bukan Israel sing wa anni faddaltukum alal alamin. Paham ya? Lah, anak Israel negara yang datang kemudian terus mbok analisis, iku Bani Israel sing tukang rusak dunia. Mergo ayate la tufsiduna fil ardi ya nak tepaan iku elek. Lah, nak tepaan ayat ya Bani Israel sak terusnya wa anni faddaltukum. Berarti ini kan bangsa pilihan. Mulane niki perlu ya, pentingnya ngaji teng mriku. Dadi anggere ana Quran ya Bani Israil niku turunan Israel secara genetik, secara nasab. Niku min auladi Yakub. Sampeyan delok teng Jalalain, teng tafsir mana saja. Ya Bani Israila ay aulada Yakub. Dan itu untuk mengkhitobi turunan Nabi Yakub yang saat itu hidup di Mekah Medina, bukan bangsa Israel yang sekarang bermusuhan dengan orang apa? Palestina. Lalu kemudian awal-awal zaman bangsa Israel itu jadi satu nama negara, nation tenggene Palestina. Lha iku ora ono hubungane mbek Bani Israil sing ning Quran. Nak sing mereka tepaan turunane Yakub ya ono hubungane, nak mboten nggih mboten. Karena yang sedang di negara Palestina bisa orang Afrika, orang Amerika, siapa saja yang secara negara ber-KTP napa? Israel. Nah, Yahuda tegene Quran kula tunjukno nggih beberapa wong Yahudi sing dilem Quran. Innalladzina amanu walladzina hadu wan nasara sabiin. Itu karena marga. Nah, sama tangklet. Lah, nak wan nasara, Gus. Wan nasara di ayat itu artinya nasara sangka kata Nusronu Isa. Wong Arab ku nak darani nulung nasara. Ansor. Nasir nak dijamakno napa? Ansor. Masdare nasara. Di wong sing tau nulungi Nabi Isa disebut Nasara. Lah, nulungi Isa, nulungi Nabi Isa sebagai wong apik, sebagai nabi ditulung. Mulane dilem wong Nasrani mergo tau nulungi Nabi Isa. Lah, Nasara sing maknane nulungi Nabi Isa iki Nasara sing ora trinitas. Nasara sing boten Kristen, Katolik, Protestan sakniki boten. Nasara sing boten apa? Trinitas. Nasara sing nate nulung Nabi. Lah, iku sing dimaksud ayat teng akhir juz 6, latajidanna asyaddan nasi adawatan lilladzina amanul yahuda walladzina asyraku. Tapi wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladzina amanu alladzina qalu inna nasara. Muhammad, kamu akan menemukan kelompok yang sangat mencintai kamu, Muhammad, yaitu orang-orang alladzina qalu inna nasara, yaitu mereka yang ngaku Nasrani. Tapi bukan Nasrani yang bahasa Indonesia, Nasoro yang nulungi Isa. Lah, nak Nasrani sing Trinitas iku Nasoro sing disebut laqad kafarul ladzina qalu inna wa salisu salasa. Kowe ngelu to ora? Yo ngelu. Tapi apa ngelu timbang salah paham, Bang. Jadi paling gak kena ngelu kan sebenarnya ana nerangno ketoke dhisik diterangno ora ngono. Jadi paling gak iku bantah pokoknya ora ngono. Nah. Wong kula nu berkali-kali ditanya sama Ki Gus, kok ada buku gini itu gimana? Dalile Quran. Innalladzina amanu walladzina. Lah, cara jenengan sepundi? Lah, kula rapal Quran takok jenengan. Iki maksudnya ku piye? Lah, itu sampean aja kaget ya. Dadi ana Nasara sing dilem Quran niku Nasara sing maknane boten trinitas. Sangka kata Nasrun, Nasir, Nasara. Lha, iku sing dimaksud Nasara ning akhir juz 6. Nggih, sing dimaksud Nasara ning akhir apa? Juz 6. Ini ku aqrabahum mawaddatan lilladzina amanu alladzina qalu inna nasara. Nah. Kalau sampean tanya, penamaan sing digawe tiyang fikih utawi tiyang tarikh niku penamaan sing dibakukan, disebut penamaan istilahi. Nggih, penamaan napa? Istilahi. Penamaan sing ning gone Quran rata-rata jek ngakoni penamaan lughawi. Mergo Quran iku turun bilisanin arabiyyim mubin. Jadi tesih bisa pakai genetik, bisa pakai tasmiyah atas nama lughat. Ya, atas nama napa? Lughat. Niki eling-eling. Nah, begitu juga masalah kafir. Masalah kafir mboten serem, biasa, ora kudu kafir ora Islam, mboten. Tiang petani, kafaro yakfuru kufron itu maknane nutupi nggih. Tiang barang nak ditutupi iku jenenge napa? Kafir. Wong kafir nutupi nikmat dianggap kafirun nikmat, kufronun nikmat. Nutupi biji-bijian ning bumi disebut kafir, kufar. Mulane ning Quran ana istilah sebut ini sing masalul hayati dunya niku. Kazar innamal hayatud dunya wa tafakhu wa takatsurum fil amwali wal aulad kamatsali zar'in a'jabal kuffara nabatuh, nggih, kamatsali zar'in a'jabal kuffara nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarran summa yakunu hutama. Contone donya iku koyok tanduran sing a'jabal kuffara, sing gawokno petani. Jadi kafir teng mriki mboten kok tiyang kafir non muslim, wong karuan ayate a'jabal kuffara nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarran summa yakunu hutama. Nah. Ini kulo cerita, ini penting sekali. Mau sampean ngandel kulo, nak kepen takor mbek Pangeran. Saya itu resah sekali karena banyak gus-gus yang tanya saya. Ya podo guse takok. Biasanya Gus takok ra Gus kan isin, dadi takok Gus podo Gus. Nah, takok Gus alim, takok Gus bodho ya podo isine, dadi takok ini. Kalau sering diskusi mbek Gus podo alim, artinya dia Gus alim biasa maca Bukhari. Kula nggih biasa maca Bukhari setengah apal malah, jadi padha alime takok. Dia tanyanya gini, Mukot, ini penting sekali. "Gus, menurut Anda tradisi mengkafirkan sesama Islam itu gimana?" Ya tak takoki. Kalau dia orang alim, padha wong alime itu ya biasa, tidak apa-apa, baik. Sama-sama mengkafirkan bagus. Karena sama-sama kafirnya tidak seru. Antara orang alim itu istilah kafir itu tidak nopo seru. Tapi kalau kafir yang di mata orang awam tuh seru, maknanya orang Islam. Darani kafir maknanya apa? Orang Islam. Ini saya beri contoh betapa salahnya orang yang mengkafirkan sesama muslim. Engko nantang kula aja sakniki, jeng ben teng ora pasar bener di. Mulane nantang menisan ngarepe Pangeran, dadi jelas mahkamahe napa? Jujur. Paham ya? Mergo nak mahkamah dunia iku salah jujur jare tim tertentu, tapi nak cara Pangeran mesti napa? Jujur. Kalau beri contoh. Nabi Sulaiman itu mungkin kafir mboten? Tidak mungkin kan, karena dia nabi. Ketika dapat nikmat, Nabi Sulaiman bilang apa? هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر. Iki nikmate Pangeran. Wong kok iso mimpin jin, mimpin manusa. Ya tepak-tepakan. Aku أأشكر iso wae aku syukur, أم أكفر utawa ora syukur. Jadi ora kok kafir sing seru metu kok Islam, mboten, syukur ambek syukur. Terus Nabi Musa nate dawuh sing masyhur, لئن شكرتم لأزيدنكم. Musuhe napa? ولئن كفرتم. Kafir teng mriki kafir seru ta kafir biasa? Mboten, jawab mawon ben sampean ora kena sindrom lho disebut kafir. Mboten, kafir seru ta biasa? Biasa lah. Dadi biasa mau dijawab. Niki ngaji. Ngaji dia. Jadi istilah kafir yang enggak seru di Quran itu banyak. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم. Dawuh Nabi Sulaiman ليبلوني أأشكر أم أكفر. Itu jelas di Quran ada. Kita semua hafal. Paling enggak pas ayat itu hafal lah sebenarnya. Misalnya mau لئن شكرتم ora hafal bangkune. Itu jelas ya. Terus Nabi, ini istilah Nabi. Nabi itu kalau ngendikan misalnya dosa yang disepakati enggak mengeluarkan orang dari Islam, Nabi ngendikannya ya kafir. Misalnya Nabi dawuh di haji wada itu terkenal sekali. لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. Kamu setelah saya jangan menjadi kafir lagi. Kafir lagi itu apa? Kalian saling membunuh. Padahal ahli sunnah berpendapat saling membunuh itu menjadi kafir enggak? Enggak kan? Tapi istilah hadis لا ترجعوا بعدي كفارا, napa? Kufar. Jadi kata kafir maknanya nutupi atau bayar kafaro. Mulane tiyang nak bar dosa, oh disebut napa? Kafaro. Disebut napa? Kafaro. Nah, zaman Nabi sugeng nggih nate dibantah. Nabi cek sugeng nate dibantah mbek sahabat. "Saya ini mlaku-mlaku ning neraka, jebule penduduknya sing akeh wong wedok. لماذا يا رسول الله?" Dibantah, ditanya. "Kenapa ya Rasulullah? Salah kita apa?" Jadi sahabat sing cerdas-cerdas cawe wedok lah ya mesti ra trimo, ora apa-apa diarani penduduk neraka terbanyak. Nabi cek sugeng. فإني أريتكن أكثر أهل النار. Karena saya melihat kamu itu banyak penghuni neraka. Niku nak tenggene riwayat Muslim فقالت امرأة جزلة. Ada seorang perempuan yang spontan ngadeg, dia pinter. "Dosa kita apa ya Rasulullah?" Nabi malah ngendikane rontok dramatis. لما رأيتكن من ناقصات عقل ودين. Mergo akalem ya ora sempurna, agama ora sempurna. Jare dawuhe wong wedok-wedok cek mikir, nah akal kula ora sempurna cek gampang Nabi nalar. Tekan agama jenengan beto-beto kurangi kula napa ya? Nabi jawab ya lucu. Wong lanang iku do poso, kowe ora poso. Wong lanang nak padha-padha wong saleh, nak poso ora poso terus. Nak salat, salat terus. Nak wong wedok kepengin salat nak haid ora iso salat. Poso kepengin poso nak haid ora poso. Akhirnya wong wedok-wedok sadar. Lha wong kepengin apik poso nek kadung haid tak ora iso poso. Nak poso jek ana apike mergo kon nyaur. Lah nak salat. Lah nek khatam 15 dino berarti sak wulan nak gak salat. Separuh kan? Keyakinane wong kene nak wong wedok qodho salat haid diqodho itu ora? Mboten kan? Berarti kan total kan? Ya nak poso apike to diqodhoki kan lumayan, paham nggih. Nak salat. Berarti misalnya poinnya wong lanang salat sak wulan penuh, wong wedok separuh nak haid 15 dino. Lah nak haid 6 dino ya 6 dino kan? Nah, elek paling nemen jari Nabi, ويكفرن العشير، ويكفرن. Kowe tukang nglakoni kafir. Terus mereka tanya, أيكفرن بالله يا رسول الله, apa mengkafiri Allah? Kata Nabi, ndak lah. يكفرن العشير. Sering mungkiri jasane bojo. Terus Nabi ngandani wong lanang-lanang. Contohnya ngene, Cung, in ahsanta ilaiha dahra summa ra'at minka syai'an qalat ma ra'aitu minka hasanan qattu. Wong wedok mbok apiki setahun, kecewa pisan. Wong ora ana apike blas, padahal mbok apiki berpuluh-puluh tahun. Wis akeh apik puluhan tahun tinggal wayoh ora taqabbalallahu minna. Iku wayoh barang halal e taqabbalallahu, apa meneh selingkuh, tambah taqabbalallahu. Tapi kadang wedok lucu lho. Ning kota iku wong lanang selingkuh ora njuk pegatan. Perkarane musiman, tapi nak wayoh. Makanya saya sering dibantah orang kota, teorinya kiai itu salah, Pak. Kalau di kota, selingkuh itu tidak apa-apa. Karena nggak permanen. Yang bahaya itu wayoh, karena apa? Permanen. Wah, aku yo kaget. Wah, aku kiai malah mbok elingno ngono. Jadi perempuan di kota itu banyak. Kalau suaminya selingkuh, dengar itu ra pati emosi, kan musiman. Ya paling ngenteni duit musiman kan. Tapi kalau wayoh kan permanen, itu bahaya. Padahal cara kiai kan bahaya selingkuh timbang wayoh. Wong cara kiai wayoh sunnah yang menakutkan, nak selingkuh itu dosa yang menakutkan kan, tapi sama-sama berstatus nopo? Menakutkan. Ya jare ana kelompok nak sing lanang wayoh dikai hadiah kuwi mau ibu-ibu tetep dikeranyam dan ceritane. Nah, makanya saya tanya, kalau antar orang alim bahasa kafir itu tidak seru karena dia punya sekian contoh. Kafir secara lugat itu tidak seru-seru amat. Ya tidak seru-seru. Sak Nabi Sulaiman sing ora mungkin kafir ngendikan a'asykuru am akfur, atau yang paling populer ini la in syakartum la azidannakum. Bandingane wala in kafartum. Umpama maknane kufur bandingane iman kan ya la in kafartum be wala in amantum, tapi la in syakartum be wala in kafartum. Lah niki perlu diketahui ya. Jadi kafir itu kalau dalam bahasa Quran hadis, bahasa dialek delok-delok. Nak pancen kafir khurujun anil millah, keluar dari agama, itu sing kafir seru. Al kufrul a'zam, kufur terbesar. Ada kafir di bawah itu. Makanya kalau mereka alasannya pakai hadis, saya tahu betul teks itu di hadis. Bahkan Imam Bukhari terang-terangan bikin judul babun kufrun duna kufrin. Bab bahwa kata kafir itu tidak harus maknanya kafir sing serem. Judulnya babun kufrun duna kufrin. Ada kafir tapi tidak kafir yang seru, kafir yang maknanya tidak nopo syukur. Ya kafir maknanya tidak nopo syukur. Misalnya Nabi pernah ngendikan isnatani finnas huma kufrun. Dua dosa ini kalau kamu melakukan kamu menjadi kafir. At-ta'nu fin nasab wa niyaha alal mayyit. Orang yang mencibir nasab, menyalahkan nasabnya sendiri, wa niyaha alal mayyit, nangisi bengok-bengok mayit. Berarti sak dunya kafir kabeh, angger sing lanang mati bengok-bengok, ana pacare mati bengok-bengok, ora kafir kabeh. Jadi paham ya? Lah ini sing perlu sampean ketahui. Jadi lah begitu juga bahasa Yahudi Nasrani. Kalau Yahudi Nasrani sedang dikritik Quran, itu Nasrani yang Trinitas. Laqad kafara alladziina qalu innallaha tsalitsu tsalasa. Ada Nasoro yang maknane masih masdariyah, wong sing nulungi Nabi Isa. Lah iku sing dimaksud wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladzina amanul ladzina qalu inna nasara dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Mulane sampean saya kira janggal yo, zaman sampean cilik nang ngaji ya diwarai. Kanjeng Nabi jek umur 12 tahun dijak ning Syam mbek Abu Thalib, ketemu Rohib Buhaira. Rohib ku pendeta, terus dikon mulih mergo wedi dipateni wong Yahudi. Iki pendeta kafir Trinitas apa pendeta kafir Nasara sing nulungi Isa? Sing nulungi Isa. Mergo ora mungkin nak Nasara Trinitas duwe kepentingan nulungi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ben sampean ngerti nak teoriku iku bener, datane otentik. Meskipun kowe bingung aku ya roh, tapi ini maksudnya kan lho mboten tujuane wong alim jadi mulang sing ra roh kan. Lah nek aku trimo mulang ngene ya iso, pokoke sing apik lakoni, sing elek tinggal. Lah iku anggere wong iso. Mulane kula dhe kanca ora tau ngrungokno khutbah, kesimpulane padha kok, Gus. Ngongkon sing apik ninggal sing elek. Wah, wong awam tanggaku ora tau ngrungokno khutbah. Dekne mau gelem ngaji mbek aku tok. Kula niku krasa tambah ilmu nak ngaji jenengan, liyane ku padha, Gus. Ngongkon apik ninggal elek. Mare nak jenengan terus ngomong ilmu sing aku gelem ra gelem mikir lah iku sing mari aku mangkel. Tapi akhirnya ngaji terus deh perkara. Perkara dia bingung ngadepi ngaji ku bingung deh perkara. Ora ngongkon apik ra ninggal elek tak terangno Nasara iku ana loro. Bingung deh. Dene kan Nasrani mesti elek. Bareng ini muni mesti elek. Kowe ora hafal Quran kok. Aku hafal. Tak wacana ayat akhir juz 6 kan jelas wala tajidanna aqrabahum mawaddatal lilladzina amanu. Alladzina qalu inna nasara. Ana maksud ben wong sing seneng kuwe yaiku wong-wong sing Nasrani. Nasrani sing Trinitas iso gak seneng Nabi Muhammad? Ora iso. Jadi Kanjeng Nabi cilik 12 tahun ditulung pendeta Buhaira, anyaran dadi nabi sing ngakoni Waraqah bin Naufal, padahal dia penginjil. Napa penginjil? Pertama sahabat ditulung ya mbek raja Nasrani, niku Raja Najasyi. Tapi ini Nasoro yang tidak Trinitas. Lah, ini yang disebut fikih tenggene Fathul Muin, wong kafir kitabiah, wong wedok kitabiah khalisah oleh dikawin. Paham ya? Lah, Muin diwaca wong saiki maknane ahli kitab iku Kristen Nasrani. Akhirnya wong liberal ngolehno wong kawin wong napa? Lah, kiai-kiai sing alim kan malah bingung. Apa nentang iku nerangno wong bingung ya angel. Ora nentang nurani ku berontak kan. Kadung bulet. Ya, saya kira dadi kaya kula ngoten. Jadi kaya kula ya wis ora jelas ngeten iki, ngaji bar mulai, wis ngaji bar mulai, sesuk mlebu swarga dhewe, paham ya. Warga mulang mesti bener, nek ndonga ora mesti. Ndonga ndonga misale salah njaluk ora keliru. Kula tak eling-eling ndonga keliru teng Fathul, teng kitab Hikam niku. Ana wong anyaran dadi wali, mbok sok wali, mbok anyaran dadi wali, pokoke senengane ibadah. Dekne sesuk nyimpul lho, lah nggih Gusti. Kula niku sedina mok buta mangan sego sak piring ping pindho. Kok tak rewangi mergawe ngene lha opo? Butuhe kula niku saged salat teng nyembah jenengan. Kula nyuwun rezeki sing ora usah kerja. Walhasil ini suatu saat neng pasar dicurigai nyolong. Terus dipenjara. Esok diransum sak piring, sore sak piring. Selesai protes, "Gusti. Kenapa jadinya di LP, Gusti?" Terus sampai Allah dijawab ya ning, "Bukankah Anda berdoa dapat rezeki yang tanpa kerja?" Wah, akhirnya nangis getun deh. Maksudnya, dia ini ora terpikirkan, nak kerja tanpa kerja itu LP. Masalahnya penak untuk rezeki tanpa apa kerja. Nah, dia ini nerangno Pengeran, salah nerangno detail. Esa. Jadi donga sering keliru. Wong donga kok njuk rezeki tanpa napa? Rekoso. Ya niku mau napa? LP niku. Kuwapo deh. Akhirnya donga niku napa? Kapok. Mulane masyhur ya tengene riwayat-riwayat. Wong alim ora usah ndonga. Pokoke nek wis mulang ora usah ndonga. Biasa ndonga sak kadare. Kanjeng Nabi itu pernah keluar rumah. Ini di Muqaddimah kitab Majmu' dan di Muqaddimah kitab Ihya Fadhailul Ilmi. Kanjeng Nabi rawuh teng masjid, ada satu kelompok sahabat sing doa bersama. Boten bersama bersama kancane wong akeh. Saiki doa bersama marah ya, lintas agama ya. Kok keliru bahasa meneh. Ndonga bareng-bareng kancane padha Islame. Waduh. Lah, saiki doa bersama maknane antar apa? Agama. Wah, lah itu bahasa yang datang kemudian. Padahal maksudnya di doa bersama itu ya kayak Mustafa dengan ngombe Ruhin, ayo kelompok miskin, ayo ndonga bareng-bareng. Biasanya podo melarate disembadani. Padahal malaikat itu pengalaman. Podo melarate dianggap orang yang sudah betah dengan kemiskinan. Sehingga malaikat ora kerusu nyembadani mergo dianggap familiar dengan apa? Kemiskinan. Mulane nak melarat anyar nang donga, iku isek panik, iku mandi. Paham ya? Nak melarat wis suwi ra mandi mergo mboten napa? Panik nggih. Padahal syaratnya donga sing mandi sing panik. Amman yujibul mudtarra, dadi sing panik sing isek napa? Panik. Lah, melarat saiki wis terlatih kabeh. Dadi wis gak panik. Wis dadi eling-eling. Walhasil Nabi komentar itu lucu dawuhe. Dan ini hadis sahih. Mereka itu berdoa. Kalau Allah menghendaki ya dikasih, kalau ndak ya ndak. Jadi nasibnya 50-50. Kalau Allah in sya'a ajabahum wa illa fala. Wa in sya'a raddahum. Kalau Allah ingin ya dikasih, kalau ndak ya ndak. Terus ada sekelompok sahabat yang ngajar halal haram. Ini halal, ini haram, ini baik, ini ndak. Allah memerintahkan umat Islam itu begini-begini, yang dilarang. Terus Nabi ikut. Kalau ini mengajarkan hukumnya Allah, pasti benar dan pasti diganjar Pangeran. Jadi ra ono syarat ditompo ora, mesti diganjar Pangeran. Terus kata Nabi, akhirnya Nabi ikut kelompok ini. Wa innama bu'istu mu'alliman. Saya ini diutus Allah supaya mengajar. Makanya ini cerita saya, ini bukan sombong, ini tahaddus bin nikmat. Saya umroh 2009 itu banyak santri yang ngaji saya. Di kawasan Ka'bah ya, dulu santri saya di Rembang ngaji Bukhari. Saya diajak jam 2:30 malam, saya masih ingat. "Gus, jenengan wong alim, mbok ndongane multazam, kula tak sing ngamini. Aku nak ndonga ora pati mandi, ngaji mandi." Nggih mun, Gus, ngaji. Akhirnya saya pernah ngaji Bukhari itu 2:30 di kawasan Ka'bah, tentu gak tepat Ka'bah, rame. Teng Masjid Haram sing tingkat lho, sing awor TKI sing buron-buron wae do ndelik ning dhuwur. Lah iku ya rada buron-buron ndelik, njuk donga ben selamat, ora ngaji mandi. Ya awor wong buron-buron ning dhuwur. Kenapa saya mengatakan mulang mesti apik? Karena zaman Nabi Ibrahim sugeng ndongakno pengganti beliau adalah ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. Ya Allah, setelah saya ini nanti harus ada rasul yang dari keturunan saya. Rasul itu siapa? يتلو عليهم آياتك, yang membacakan ayat-ayat Engkau. ويعلمهم, dan mengajarkan mereka. Jadi sifat permanennya Rasulullah itu mengajar. Itu sifat permanen yang disebut Nabi Ibrahim, diabadikan Quran. Sekarang banyak kiai niru Rasulullah istighosan tok. Lha aku ora roh dalile. Yo Nabi udah tahu ngono ae, ora dadi model yo tahu. Sing permanen sifate iku mulang, eling-eling. Lho, itu disebut Quran kok kowe iki kalau sawangane ora wani temen, biasa mawon. Paham nggih? Sifat permanene Rasulullah niku رسولا يتلو عليهم آياتك. Sing membaca عليهم، عليهم itu ada objeknya. Jadi tidak wiridan sendiri di kamar, tapi ada objeknya, ada yang diajar. يتلو عليهم آياتك ويعلمهم. هم itu objek, ada yang diajari. Nah, ini kalau ngaji Jalalain nggih ngaji mawon. Badhe niku maca tasbih nggih maca tasbih mawon. Lah piye malaikat oleh nolak? Wani malaikat nolak maca tasbih, ben kualat. Enggak tunggale kanca kula zaman sekolah teng madrasah ditakoki hukume apa dijawab لا إله إلا الله. Nak guruku nyalahno kafir. Gurune posek gitu. Yo kok ana murid goblok sing pinter. Dadi dekne alfiyah yo ora iso, Taqrib yo ora iso. Tiap ana soal dijawab لا إله إلا الله. Nganti guruku nyalahno kafir. Gurune stres nganti mikir ya. Diceluk, alasan apa nulis لا إله إلا الله? Nah, wae anggere jenengan nyalahno kafir kok terus mau alasan. Wae anggere jenengan nyalahno nggih napa? Lah nek iku kafir kubro, kafir akbar nak nyalahno la ilaha. Paham ya, terus kelompok itu macam-macam. Paham ya, terus sampean jangan terlalu terprovokasi oleh istilah yang datang kemudian. Ada istilah Bani Israel di Quran. Itu khitab untuk turunane Yakub bin Ishak bin Ibrahim yang berdomisili di Mekah, Medina. Karena Quran turun di Mekah, Medina dan Rasulullah belum pernah hidup di Palestina. Walau awal zaman ada negara yang disebut Israel. Ini tidak ada kaitannya dengan ya Bani Israel. Kecuali orang Israel yang sekarang naisen yang memang turunan Yakub. Berarti Bani Israel itu bisa orang Indonesia, orang Jerman, orang Amerika, siapa saja yang secara genetik turunannya napa من أولاد sinten? Yakub. Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah niku sing dimaksud tiang-tiang sae sangka dawuh napa niku sing tengene juz 16 nomor surat Maryam nggih. Niku lho. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. Jadi Israel teng mriki mboten kok Israel Zionis, tapi Israel Yakub bin Ishak Ibrahim. Lah niku tiang-tiang pilihan yang jelas disebut, oh, itu orang-orang baik, إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Niku orang-orang sing أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. Bulet ra? Ora bulet, ilmu kula ora bulet mergo Qur'ane ana. Sing bulet ilmune sampean maca ning koran buku maknani Quran. Lha iku sing musibah. Maca ning buku sing aran ra jelas, Gus ora, kiai ora, tapi ana tulisane KH. Aku yo ora roh. Artinya kan kiai kan ra mesti ngalim tuh. Tapi aku kudu mbok hormati wong soleh, tapi nak terus fatwa ngoten kan ngeri tuh, mosok fatwa dalile liberal bahwa agama sama di depan Tuhan, innalladzina amanu walladzina hadu wan nasoro. Waduh, ngeri tenan. Saya pernah ketemu sama penggemar penulis itu dan tanya saya, "Pak Baha, sampean kan orang hafal Quran, kenapa ndak tahu ayat itu?" Orang kurang ajar. Kowe malah sing nulis ora hafal ayat liyane. Kowe wis pancen goblok, musibah tenan, wis payah tenan. Dene itu janggal sama saya. Kenapa orang sehafal saya kok tidak tahu ayat itu, bahwa di Quran pernah ada tiga agama disejajarkan? Yo kowe bento kok nganti ngono. Terus tak terangno, di akhir Baqarah itu ada ayat fa in amanu bimitsli ma amantum bi. Kalau mereka iman sama seperti imannya umat Islam. Tapi ngoten niku nggih biasa nggih. Musibah ngoten niku sing kula alami iku biasa. Kula nanti tanglet tiyang ngeten, nganti saiki jek eling ya. Wong nek ora tau mondok iku pancen bahaya tenan. Kula nanti tanglet tiyang ngeten. Wah, aneh tenan takokane. Yo wonge seneng kula, tapi wong awam, musibah tenan kula jek eling. Mungkin kalau jenengan Agus Warga eling terus pertanyaan niku, eling terus. Mergo lucu tenan pertanyaan. "Gus, tanglet napa?" Musaddiq lho, tau ngaku nabi lho. Musaddiq sing terkenal sing tau ngaku napa? Nabi. Riyen mondoke teng pundi, Gus? Kok pintere kok lho. Dekne janggal. Lah piye kok pinter? Kiai wis top, Gus, nang mondok nganti dadi nabi. Dia itu ngira kalau mondok alim atau lama sukses itu jadi kiai. Kalau di atasnya itu jadi apa? Nabi. Jadi pikirannya dia wong ngaku nabi berarti mondok apa? Suwi banget, sandure mondok sing dadi napa? Kiai. Waduh. Waduh. Bukan musibah tenan. Aku jawabku malah bingung. Piye mau takokan? Akhirnya tak jawab, "Lho, malah atau mondok iku ora ngalah ngaku dadi nabi." Dia kaget, "Lho, kok saged?" Nak tau mondok iku ngerti nak Nabi Muhammad iku nabi terakhir, dadi ra bakal dadi nabi. Dadi peluangnya mau dadi kiai. Tapi nak ora tau mondok nganggep dadi peluang dadi nabi barang. Wah, jenis beda jenis. Dadi wong nak ora krungu blas iku malah yo repot kan. Wah, musibah tenan. Pancen wis musibah. Ya tunggale niku nggih. Kula seling ceritane Gus Dur. Ada orang kultus sama kiai itu tanya sama Gus Dur, "Gus, kiai yang salah kan ya banyak. Ya kiai ya macam-macam to, Mus. Sing pacaran ya akeh, sing rodok keliru ya akeh, doyan duit macam-macam ya akeh. Padahal kiai itu orang baik, orang suci. Kenapa mereka bisa dosa juga?" Jadi Gus Dur jawab, "Mereka itu boleh dosa karena tahu caranya tobat. Kalau kamu nggak boleh karena nggak tahu caranya tobat." Sing takok kaget. "Loh, kok gitu, Gus?" "Lah, yang bisa melanggar hukum itu yang ahli hukum. Jadi kamu jangan niru dosanya kiai, dia sudah siap-siap penangkalnya." Kulo tak eling-eling zamane pondok, kulo sering dikonco nakal. Oh, senengane cangkruk perapatan delok wong wedok ayu. "Ah lah, Gus, diwudoni ilang." Jadi wis siap. Dekne nganti saiki wis tuwek, yo cek fasek kae. Alasane nggo setipe. "Ah lah, Gus, diwudoni apa? Ilang." Dadi dekne ngerti nek dosa delok kuwi ringan. Dekne ngerti. Wah, repot tuh akhirnya malah. Dulu saya ngira Gus Dur itu guyon, ternyata yang kayak gitu ya banyak juga sih. Mungkin yang di sini banyak kan maksiat alang kok. Mesti alasannya kok tak istighfari hilang, tak sodakohi hilang. Jadi roh setip, roh penghapus itu juga resikonya kan terus berani kan. Ya repot juga itu kan. Jadi kayak wong hukum loh. Wong hukum sing wani melanggar hukum wong awam apa pakar hukum? Pakar hukum. Sing tukang ngokal ngakali duit negara pakar ekonomi apa wong lugu? Pakar ekonomi. Lah, sing maksiat iso ngakali kiai ta wong awam? Mboten, jujur mawon. Kiai. Mulane kiai nak ndelok dangdutan langsung gemoh, nak ning TV gelem. Jare alasane gak langsung beda hukumnya. Ya repot nang ngono. Pangerane ape diakali. Mergo jare Imam Ghazali nak nuruti akal-akalan, zakat iku ora wajib. Angger wayahe setahun, misalnya wedhus 40, setahun kurang 5 dina mbok dol sitok wis gak wajib zakat. Mergo ora sak nisab. Ora sak napa? Sak nisab. Kena diakali. Paham ya? Kena napa? Diakali. Mulane dawuh Imam Ghazali nak guyon, itu Pangeran wis merencanakan jenis kayak ini sok ben mlebune neraka dilebokno tong. Takoki, "Gusti, saya ini semua sudah saya lakukan, zakat zakat ngene-ngene. Aku gak nglebokno kowe, cung nglebokno tong. Tapi teng jero ana kula, tapi kok aku nglebokno tong." Dadi sing jenis tukang khilaf hukum iku sok ben dilebokno napa? Tong. Terus dilebokno neraka. Mergo Pangeran dadi Pangeran diakali wong alim, wong iso ngaji ku wis suwi. Lho nggih lho. Zaman bangsa Israel niku mun terpelajar, ra oleh berburu ikan ning dina Setu. Nak Setu iwak akeh, nak ora Setu sithik. Wong Israel pinter, nak Setu gawe parit, gawe jaring. Lah iwak terjebak tapi dijupuke Ahad. Nak takoki mbak Nabi ini, "Lho, saya nggak berburu hari Setu. Wong saya tidak nyari, tidak ngambil. Ngambilnya hari Ahad. Yang dilarang kan ngambil ikan hari Sabtu." Nabi ini lah ya bingung, bingung ora salah. Mulane ana wong fikih iku mesti fasike, nek ora tasawuf iku fasik. Mulane dadi pepatah, wong kefikihan gak tasawuf iku tafassaqo, mesti dadi napa? Fasik. Ora fasik piye, sampean tak warai. Kula niku kan nate pakar fikih. Kula nate Rois Taqrib, Rois, nate alim kula fikih, radi pensiun, cuma kula sakniki mboten jarang ngendikan fikih kula. Mun kliwat maksudnya. Wong delok wong wedok wong liya sing ora bojo, ora mahram itu kan haram. Lha ngono tenggene Takrib, teng kitab-kitab إلا لسبعة أشياء, kecuali demi tujuh hal. Satu itu diantaranya gampang banget, للشهادة. Mergo dekne seksi. Seksi kejadian, misalnya wong wedok iku diambung wong tak dijawil. Dekne seksi di pengadilan, boleh melihat itu. Ya bener sing dijawil cah iki. Nomor dua karena pengobatan. Jika nggak ada dokter, sama-sama perempuan. Lah sing fatal itu nomor 3, krono muamalah, transaksi. Lah akhirnya kangkang sing santri nakal-nakal golek kopi sing jogo ayu. Halal niki mergo transaksi. Takokno lho nggih, takon saya fikih. Termasuk delok oleh kan krono transaksi. Berarti kita tuku rokok bakul ayu oleh to ora? Enggak jawab mawon. Oleh kan? Misalnya kayak numpak pesawat pramugarine ayu oleh. Tuku tiket sing jogo ayu oleh. Tapi masalah tuku tiket 5 menit. Saiki wong ngopi masalah. Ngopi ku 2 jam. Mulane lah Pangeran iku pirsa, kepentingane ngopi apa delok. Sebenarnya Pangeran takokane kan. Nah, kepentingane ngopi kan لا فرق بين sing jaga lanang elek tuwek ambek wong wedok ayu kan. Mergo kepentingane kopi. Apa kepentingane delok terus ibu ngopi? Mboten, kira-kira Pangeran pirsa gak? Pirsa kan? Lah nek Pangeran pirsa berarti deloke wong wedok ora krana ngopi, tapi delok wong wedok ebo-ebo ngopi. Berarti statusnya ora kok muamalat kan? Kalau baleni malih ya. Lho ora, ben kowe ora fasik nemen-nemen, iki diulang kok ben. Solusi menghilangkan kefasikan terselubung, paham gini. Ndak, kalau faktornya misalnya penjaga warung itu cantik, terus kowe niat marung ning kono, niat marung nopo ndelok wong ayu? Nak niat marung delok wong ayu berarti haram kan? Kan berarti motivasi Anda delok wong ayu ebo-ebo pura-pura marung. Lah sing halal juga kowe misale ruhin mlaku-mlaku, ujug-ujug ngopi pas wong ayu. Sing ngopi, terus diombe jek panas mergo wedi kesuwen kecoba terus mire. Lah iku halal iku. Ana kesusune bar-barang iku halal. Mergo untuk musibah sithik terus kesusu. Tapi nak terus dinikmati. Makanya masyhur Nabi ngendikan suatu saat Sayyidina Ali itu melihat perempuan cantik ya. Kita nikmati, jari Ali, "Ya Ali, لك الأولى وعليك الثانية." Sing pertama iku rezeki, kedua wis musibah. Berarti artinya sing gak jarak iku لك iku untung. Maksudnya sing gak jarak iku ya jare Mustafa. Mustafa sing khusuk gak di rezeki. Ya tapi nek rezeki diterusno iku dadi apa? Musibah. Lah sekarang ada pertanyaan fikih begini, ini rungokno sing ahli-ahli fikih. Dan ini nyata. Kula lah ya ora iso jawab pasti ini, tapi ibu-ibu iso, kula kecelok wong alim, dadi ibu-ibu iso, tapi asline ya ora iso. Aku duwe kanca kiai, bocah khusuk, nggih kaya kula, tapi piyambake khusuk. Biasanya wong khusuk agak pati ngalim, khusuk. Lunga mbek santrine, lalah bis sing jok 3. Iku sing pol pinggir cah wedok ayu, rodok seronok macake, rodok gak islami, ayu. Dekne ku isin nak jejer wong ayu, ya kuwatir maksiat. Dadi santrine sing kok jejer. Dekne ora aman dadi cah wedok santrine dekne. Lungane adoh. Wong Pandangan Semarang adoh. Cara Mustafa ya wis suwi, wis wareg mesti. Cara Rohir ora tau mikir wong dekne ora kiai. Ya dianggap rezeki ora ae. Mergo jejere muamalah wau kan gak ono liya. Bareng bar diangen-angen dekne ngrasa dosa. Takok aku. "Gus, cara jenengan kula nu salah ta ora?" Ya karuan salah. Kok saged kula nggih dari fitnah, Gus. Ya piyambake kok ayu. Tapi kok ora ana ayu. Kok ayu, Gus, pokoke ayu malah nerangno, pokoke ayu, Gus. Ya malah dosa gede to kowe iku. Kowe ora dosa tapi ngongkon santrimu dosa. Padahal santrimu jek umur puber, syahwate luwih gede timbang kowe. Kudune kowe sing wis tuwa, wis kiai kan takwane dhuwur. Iku luwih aman timbang santrimu. Dipikir, astagfirullah, kita salah. Ya ora salah. Kok mergo kowe nak tak salahno malah dia jejer, malah aku repot. Mergo dari Gus Pak, apa aku sing jejer, wah malah aku dihisab Pangeran. Pokoke ngono, hukume pokoke ngono, pikir dhewe. Ya kan repot kan. Nak ndelok santri luwih duwe sahabat, misalnya bocah umur 18 kan puber, wis ngono ora duwe bojo. Pak Yai sak ngawur-ngawure kan duwe bojo ya rontok di takwa kan ya rontok isin barang wis tuwek misal. Potensi maksiate dhuwur di santri mbek kiai. Jawab mawon. Santri kan, berarti sing kudu jejer kiai ini ta santrine? Kiai ini misalnya. Lho kok lho mboten farmani kan hukum ijtihad ya, napa? Ijtihad. Tapi ini mboten pantes lho, Gus Kiai, kok bakas pantes. Kayak takok, tapi yen kula niku teng ati kula niku berontak. Kok malah aku ngurbano santriku. Terus kula eling zaman ning pondok, angger santri sing khusyuk iku golek bojo ra iso. Mergo delok wong wedok haram ora tau delok. Tapi lucune di sisi kefasikan sing lucu. Mbek kancane sing rada nakal, cek delok-delokno cah ayu, nek ana sing cocok entokno aku lho. Wong dekne dhewe ora wani delok kok ngomong liya. Dadi wong mesti duwe naife dhewe dhewe. Lah ya wong saleh ya duwe naife napa? Dhewe dhewe. Tugale ngrasani lho, misalnya Mustafa ngrasani wisin, tapi nek ngrasani seneng. Bentuk informasi. Lah ya padha wae. Lah wong saleh ngoten niku pirang-pirang. Ya pikir dhewe, ora usah tak terusno, paham ya, niku pikir dhewe dadi. Paham ya, niku angel gitu. Terus urip niku angel. Mulane mati urip kenapa istighfar. Nah, ya mau duwe solusi mau. Duwe napa? Solusi. Terus kula suwun pokoke mati urip niku mulang. Terus misalnya salah nggih istighfar. Nah, mergo wong mulang ya wau. Apa salah wis di solusine. Kayak ning film-film kuno. Ana pendekar sitok ngombe racun mati, sitok ra mati. Ke sitok wis diakali ngombe penangkale sik. Ngombe napa? Penangkale sik. Mulane akeh wali sering maksiat tetep wali. Sing wali anyaran langsung dibredel. Tak kok, lha kowe ora dibredel, oh pengalaman aku perkara dek. Kafarohe kathah. Napa kafarohe napa? Terus kula suwun masalah kullu hizbim bima ladaihim farihun niku setiap kelompok itu pasti merasa benar sendiri. Niku cek dalam internal Islam, cek dalam eksternal Islam. Kuwi ora usah kaget nak. Tiang torekoh nggih yakin nak bener piyambak, tiang fikih nggih yakin nak bener piyambak. Tiang pedagang nggih yakin nak bener piyambak. Kula nu kanca niki kisah nyata, sugih banget. Sangat-sangat sugih. Anake kiai. Nggih, tapi ra iso ngaji, tapi rontok tau krungu ngaji, sugih gara-gara pedagang. Nggih barokah uripe, sugih tenan. Dekne kagum mbek Rasulullah itu sederhana. Dia itu pernah dengar Nabi itu dawuh innallaha ta'ala ja'ala tis'ata a'syari rizki fit tijarah. Allah itu membuat 9 dari 10 rizki itu fit tijarah. Andaikan rizki itu 10, sembilannya itu fit tijarah. Jadi betapa barokahnya tijarah. Ini alasannya sederhana. Ini macam pedotan anak kiai ya, anak kiai. Jadi ya rada krungu-krungu sithik jek eling lah, memori-memori di Mbah Halim jek eling. Tapi saiki wis kedonyan. Ya masuk akal. Pak Bahak, menurut saya ibadah paling baik itu pedagang. Kiai sekali medit itu bener neraka, Pak. Perkara ini tau ngamal. Nak pedagang ora, tetep swarga. Kok iso ceritanya? Kiai kan sering saling tempel wong. Sekali medit neraka, duit ra golek kok medit. Nah, dia anak kiai dadi wani ngritik kiai. Lah nak pedagang medit lah itu tetap lomo, Pak. Misalnya aku pedagang medit, tetap bayari supir, bayari satpam, bayari tukang pel, karyawan. Karena nak gak tak bayari ra gelem kerja, nak ra kerja aku malarat. Jadi pedagang medit lah kan tetap bayar UMR kan. Jadi pedagang ora iso medit, Bapak, gelem ra gelem bayar. Mulane barokah untuk rezeki songo iku jare. Yo medite itu praktek tenan dene, tapi dene ada keyakinan medite itu tetap barokah. Dan saya setuju, Bang, dengan pendapat dia. Lah nek kanca-kanca mriki nek kepengin medit barokah iku dagang. Wis aku bayang medit lah, asal tetap bayar gaji lho, nggih nang medite kebablas. Lho nggih to, pedagang ku sak medit-medit asal bayar gaji kan barokah to nggih. Artinya simbiosis rezekinya akan kemana-mana kan? Saling ke the base. Ayo bayari supir, nggih, kernet, tukang cuci, engko mobilnya wayahe ngetap oli, wayahe nyervis bengkel. Itu berapa sistem rezeki? Pemenang nak pabrik karyawannya 2000. Wih, iku ya ana sing mondok, ana sing wong soleh, dadi karyawan macam-macam. Ya nak bener ya. Dadi dekne ngidolakno nabi mergo nabi ku pedagang. Ora ana, Pak Bak, ning sejarah nabi ku kiai. Sing ana tak wis nabi kok dadi kiai, cangkemmu kok terus ndi. Dia alasane ora ana sejarah nabi ku kiai, anane nabi ku tajir pedagang. Cangkemmu wis dadi nabi kok dadi kiai barang. Oh, nak omong aja keluar lho, pokoke pedagang ngono ae ora usah. Terus dadi nabi cek napa? Dadi ya. Artinya ya mau كل حزب بما لديهم فرحون. Bahkan kiai-kiai yang sekarang koalisi sama pejabat itu yang soleh ini kalau bakas sing soleh, nah soleh kalau boten tertarik, ora soleh kok itu alasannya juga ibadah, karena kalau pejabat itu didekati, setidaknya akidah dia itu masih ahli sunnah. Pejabat itu rata-rata tidak pernah ngaji. Dia taunya Islam NU atau Muhammadiyah ahli sunnah itu ya taunya dari kiai-kiai NU atau Muhammadiyah. Jadi kalau adat yang dekati itu NU, ya adatnya NU, Muhammadiyah Muhammadiyah. Kalau adat yang dekati Syiah ya Syiah, kalau apa ya apa. Nah, kalau semua kiai-kiai NU, Muhammadiyah, atau kiai-kiai ahli sunnah yang lain, ya karena itu tidak mau dekati, lha lah sing dekati itu aliran sesat misalnya. Nanti cara berpikir dia juga aliran apa? Sesat. Berarti sing dekati iki ibadah atau musibah? Mboten jawab mawon. Ibadah. Dia tuh yakin betul. Bahkan saya pernah ketemu kiai yang begitu, dekat pejabat, dia yakin. Jadi aku kok tetap wali. Banyak juga. Yang memang dia wali betul, orang-orang hebat betul, yo manfaat tenan. Dia menyontohkan zaman Mbah Hasyim Asy'ari ya dekat sama Bung Tomo, ya banyak dekat. Dulu Jenderal Sudirman dekat Ahmad Dahlan. Dulu Pak Karno dekat Kiai Maskur. Dulu A.H. Nasution siapa itu? Ya dekat sama Kiai Mahrus. Ya banyak lah sejarah. Itu kan orang-orang top yang tetap diyakini wali padahal dekat nopo? Dekat nopo? Pejabat. Dan itu terbukti sampai Indonesia menentang paham komunisme mereka pendiri bangsa ini dekat nopo? Dekat nopo? Kiai. Mereka nggak tahu kan buruknya komunisme secara teori negara modern. Taunya karena fahamnya nopo? Kiai, betapa ateis musibah. Banyak. Bahkan Thailand itu kecelakaan mergo dulu Islam di Thailand sama Indonesia Islamnya masuk bareng, tapi ulama Thailand banyak yang zuhud sehingga tidak dekati pejabat. Tahu-tahu minoritas tidak punya power di negara. Sementara kiai Indonesia pinter dekati pejabat. Kulo bakas sing soleh lho, sampean ora usah terus ono kiai iki proposal mboten, iki bakas sing soleh, niki bakas sing napa? Soleh. Saya pernah baca biografinya Mbah Soleh Darat. Itu di antara yang diyakini keluarga besar Mbah Baye R.A. Kartini itu ngajinya sama Mbah Soleh Darat. Makanya Jepara itu seneng santri karena dulu Mbah Banyak Kartini itu ngaji sama Mbah Soleh nopo? Darat. Jadi dulu itu adat ngiyai itu biasa, pejabat ngaji itu. Lah, kalau melihat begitu kan kiai yang dekati pejabat itu yakin tenan aku tak korup. Lah, gunane apa Gus Soleh ning dhuwur gunung mulang santri tok, iwak nguyahi segara wis ahli sunnah di ahli sunnah. No. Kiai yo aku iku ngiyai wong rung ahli sunnah. Yo yakin tenan nek iku tak korup dan saya kenal orangnya. Ya, artinya nggak apa-apa kalau kalau dia begitu nggak apa-apa. Ya bolak-balik كل حزب بما لديهم فرحون. Dia nyontohkan itu di Syiah di Iran. Iran dulu ahli sunnah itu banyak. Tapi ketika penguasa itu lebih dekat tokoh-tokoh Syiah, lama-lama jadi negara Syiah karena wilayatul faqih itu dipegang nopo? Syiah. Dulu Arab Saudi tidak semuanya Wahabi. Gara-gara pendiri Abdul Aziz itu, setelah dari revolusi menang Abdul Aziz, Ali Saud istilahnya. Ali Saud itu dekat dengan Abdul Wahab. Lama-lama jadi faham nopo? Wahabi. Karena Abdul Wahab sama Ali Saud itu dekat. Makanya sekarang diarani Saudi Arabia. Sebenarnya jeneng Saudi itu ilegal. Itu nama pribadi. Tapi karena dia penguasa Arab, lama-lama jenenge Arab nopo? Saudi itu Ali Saud. Yang sekarang punya anak Fahad Abdullah itu dulu bin Abdul nopo? Aziz. Sekarang turunannya habis, tinggal yang sekarang ini, kalau nggak salah ya, yang sekarang jadi raja itu mungkin adik terakhir. Setelah itu generasi kedua, ketiga berarti, ketiga. Lalu ngomong alim seneng ora tau ning ndi, ning Arab, tapi gak gelem muni Saudi. Perkarane rontok negara jadi diakoni wae mbae. Jadi muni Arab Saudi padha karo muni Indonesia Soekarno ngoten. Muni padha karo menapa? Indonesia Soekarno. Ya Arab Saudi jenenge Arab tok asline. Cuma gara-gara revolusi politik ditambahin apa? Jadi sehingga kesannya nek ora turunan Saudi gak iso. Ya ora iso dadi raja, wis dadi Ali Saud. Napa? Jadi kayak aja melok-melok ngomong paham, ya pokoke kowe ben roh. Artinya apa? Dari sekian contoh itu betapa pentingnya ulama ahli sunnah dekat pejabat dan bisa mensunnikan. Ya, nyatane tenan ya. Kados Pilpres kemarin, mbok Sunni mbok ora iku kabeh calon presiden solawatan tenan. Mergo dekne ngerti trene saiki napa? Mbok latihane gapan ya ora roh, tapi kan terus masal. Lebatin ini memang teori itu sama-sama mungkin benar. Begitu juga teori tuku tanah, ini kula contohkan. Sampean saya kita bedhei. Ono tanah pinggir ratan, pinggir Malioboro misalnya. Pinggir Malioboro. Mustafa mbek Ruhin niku ahli dakwah terus ngandani. Niki ampun nggih maksiat, maksiat itu dosa. Jenengan cangkruk teng mriki kathokan cekak, wong wedok maksiat dosa. Nek ra diancepi. Kamu siapa kok berani? Lu siapa kok wani ngloroi aku? Jajal misalnya Mustafa sugih duwe 1 miliar mbok 1 triliun. Tanah ning kono iku dituku kabeh. Bareng ngono ana wong kathokan cekak maksiat ning kono. Kowe aja ning kene, Nduk. Kamu siapa? Sing duwe. Bar kan. Gampang ndi nganggo dakwah kiai ambek tuku. Jawab mawon sing. Lah, ini dakwah bil hikmah ambek bil mal cepet di. Bil mal kan. Dan itu ya tidak menyalahi Quran وجاهدوا بأموالكم. Mulane kula nu termasuk ngrasa dosa perkara ora sugih nganti ngoten niku, paham. Tapi nek aku sugih nganti ngono ora sida ngalim ngeten iki. Mulane kula niku ya apike separo ngoten mawon. Lah, sing sugih ora apik mergo rong kelar tuku. Mulane niki sing santri kula sing sugih-sugih nak kuat iku tuku tanah sing potensi digo maksiat. Nahi mungkar paling cepet niku. Mergo anggere takoki lu siapa? Sing duwe iku leren wis. Lho, nggih to nggih. Nggon-nggon dalan sing digo maksiat, mbok loro tok kan suwi, tapi nek iku mbok tuku terus tetep dinggo, nak ngusir kan gampang. Lu siapa kok ngusir? Sing duwe. Gampang di. Nah, mulane mulai dhisik iku agama ora iso ninggal wong sugih. Bilal iku melarat. Dadine wali mergo melarat sabar ning tauhid. Tapi sing nyelametno donyane Abu Bakar. Dadi pancen mlakune agama iku kombinasi melarat ambek sugih. Mulane sing melarat ora usah donga sugih, perkara ini nggo kombinasi. Tapi nek wis bosen banget yo oleh lah maksudnya ge. Nah, donga ngeten apa Gusti, contoh melarat mboten kula nggih mun wonten kok Gusti. Kadosnya tidak mendesak harus saya, tidak mendesak harus apa? Saya. Kita kula mun suwi yo Gusti dadi contoh mun napa? Paham gitu, terus nahi mungkar niku nggih wonten ijtihade dadi. Nggih sama nahi mungkar dalam politik nggih ngoten. Dulu di Rembang juga banyak lokalisasi. Kulo masih ingat kecil saya dan ya kuat karena di backing oknum-oknum tertentu. Tapi ketika bupati itu mulai dekat kiai. Pernah era kakak saya kandung itu wakil bupati. Setelah itu anaknya Kiai Khalil. Sekarang itu teman saya malah yang jadi bupati. Itu ya rubahnya luar biasa karena ya guyonan mereka paling nyai Gus dakwahi kesuwen. Bupati gampang Gus gawe SK ngongkon Satpol PP. Artinya jangan kira orang-orang baik yang lewat pejabat itu tidak kalah kontribusinya, ya banyak juga. Ini bakas sing soleh loh, ini bakas sing napa? Soleh. Artinya ya كل حزب بما لديهم فرحون. Yang yakin dengan kebaikan bentuk ini juga banyak. Kowe aja mau meyakini dia apik kok Mustafa langgare cilik tetep istiqomah, nak bar wiridan ra donya. Iku ya apik, tapi dene ya ben yakin bener dhewe ben terus. Nah, dene yakin terus calon bupati kan malah dadi kan. Tapi jangan merasa benar sendiri. Ya yakin saja kalau dia benar. Tapi jangan yakin benar sendiri karena dia tidak bisa bikin SK untuk membubarkan tempat maksiat. Utawa ora iso tuku tanah sing dienggo napa? Maksiat. Jadi pilihannya bubarno niku. Nah, sampean takok, lah nek ngono ulama ra kalah, goblok kena ulama kalah. Ulama tetep paling bener. Perkarane piye? Wong sugih mau iso ngusir wong maksiat kok tanahe ning tanah liya, tapi ora iso ngilangno maksiat mentale wong iku. Lha iku sing rada betah ngilangno sak mentale iku ulama. Mulane ulama takoki, "Lah kok iso, tapi zaman ra iso ngusir kok gon maksiat. Tapi mau pindah tok wonge tetep maksiat." Lah, sing iso nobatno iku ulama. Ya rada menang meneh maksudnya ya rada lumayan. Mulane kula nganti saiki jek susah. Kula nanti maca kitab ana cerita, muga-muga ora bener cerita iku. Tapi kula kadung maca. Ajane nyesal kula maca niku. Tapi kula kadung napa maca. Dadi ana wong mati syahid, wong melarat, wong lomo sugih ambek kiai alim. Niku ning pintu swarga. Wis jelas mlebu swarga. Lha iku iso bantah-bantahan. Jare sing mati syahid, saya dulu, karena jelas di hadis-hadis sahih itu mati syahid itu spesial. Jadi saya paling berhak masuk dulu. Jare sing melarat, enggak. Di hadis-hadis orang melarat sabar itu spesial. Jadi saya dulu. Jare sing sugih, enggak, orang kaya dermawan itu spesial. Jadi saya dulu. Ulama yang meneng ae, roh wong telu goblok bantah-bantahan, ulama yang meneng ae. Bareng meneng ae. Ulama wong jan ulama kan ya meneng, ndekne lah ya bingung karena ulama kan banyak pertimbangan, sing marahi iku ndekne kabeh. Akhirnya Allah ngutus Jibril, "Ya Jibril, beri keputusan sama mereka." Ya Jibril kan malaikat paling terpelajar. Jibril takok. "Hei kere sabar, kowe kok roh nak kere sabar mlebu swarga?" Jare sapa? Jarene ulama. Aja disiki gurum ya. Nggih, sepakat berarti satu sepakat. "Eh, sugih dermawan, kowe kok roh nak ngono iku apik?" Jare sapa? Nggih jare kiai. Aja disiki gurumu. Berarti dua sepakat. Paham nggih? "Hei mati syahid, kowe kok roh nak syahid ganjarane gede?" Ya kata Pak ulama, aja disiki gurumu. Tiga orang ini sudah ikhlas ulamanya dulu karena tiga orang tahu itu dari apa, ulama. Ya berarti sepakat kan ulamanya dulu ya, ya Jibril, kita sepakat. Ulama sing gelem. Masalah sing mondokno kula niku. Sampai sing melarat itu gerutu, sing sugih menangan mulai dunya nganti akhirat. Karena sing ulama iku ora wani disiki sing biayai iku ora wani. Kenapa kok mandek? Niku Jibril, sing biayai kula niku. Akhirnya balik si menang kan sama seperti hukum dunia kan wong sugih menangan. Kayak kula cerita iku muga-muga ora tenan. Iku kula kadung maca, ora digetun kula maca cerita niku. Karena akhirnya ulamanya kalah kan, pas padahal tiga orang ini sudah sepakat. Cara kula ulama wis pokoke mlebu ngono ayo syarat terang. Artinya terus mlebu nae ora usah nerangno. Wong sing biayai yo mesti swarga ya to nggih. Mau urutan-urutan ngono ora terus mlebu neraka kan ya mboten. Mau urutan mawon kok gegere. Tapi lewat ngaji ini Anda menjadi tahu. Jadi yang biasa toreko, biasa wiridan, jangan menafikan orang-orang soleh yang mungkin meyakini ada efektivitas pakai kekuatan politik dan harta. Paham ya? Nyatane ya iya. Misalnya tanah-tanah sing potensi nggo maksiat sampean tuku ya nggak mungkin dienggo maksiat. Kulo jek eling. Kulo nu gadah guru, guru kulo niku kathah. Di antara ini saya punya guru punya tanah luas di perbatasan, luas sekali. Itu zaman itu mau dibeli Cina itu 2 miliar. Yang zaman itu harga rata-rata sekitar 700 ribu, 700 juta. Mau dibeli 2 miliar. Itu beliau tidak boleh bilang sama saya, nak nganti dituku Cina perbatasan, nak dienggo lonte dosaku rak nganti mati. Wes melarat ra bakal tak dol. Jadi banyak juga orang yang meyakini adol tanah ning wong sing potensi dienggo maksiat itu dosa gede. Nah, suatu saat ini kejadian lagi dan beda lagi. Ini ya guru saya tapi beda lagi. Ada orang punya tanah yang potensinya itu hanya 100 juta karena yang beli Cina dijual 200 juta. Satu keluarga haji semua. Dipakai haji. Itu semua keluarga kiai ini tidak ada yang datang. Kowe iku atuk ora kaji timbang kaji tanah mbok dol Cina sing potensi dienggo maksiat. Tangisan deh. Dibatal ora iso. Artinya banyak juga orang yang punya strategi sampai begitu, nganggep begitu itu jihad. Menguasai tanah itu apa? Jihad. Karena dengan kita kuasai untuk sujud ya kita, yang maksi, yang toat ya kita, mengendalikan untuk apa juga kita. Oke, dengan kita punya kan mengendalikannya ya kita, untuk apa ya kita. Dengan tidak punya, ya tidak kita kan. Nah, nek cerita kan terus wong melarat kados kula rugen kan musibah tenan. Wong kula yo ora tau duwe dhuwit akeh. Tapi masalahnya kula rapati nyesal. Misalnya kula niku kan terus lewat jalur ulama. Sing nyesal kan rugen. Jalur apa terus? Wiridan kan, wiridan ra kuat suwe kodo kula. Kula dijajahi toreko ora tau tak lakoni, Gus. Kula nak wiridan mboten apa betah. Terus jalur apa? Kere sabar mau kan. Lah iku kudu ikhlas kalah meneh ning swarga, paham ya? Mergo kok kiyaine ya dhisikna sapa? Wong sugih. Tapi cerita iku yo aku ya ora percaya, tapi masuk akal. Kula niku ya wah. Sampeyan percaya gak? Ibu ora roh mawon niku terserah kula, ibu ora roh mawon. Jadi niki ngaji penting nggih ben mboten فلا تزكوا أنفسكم. Wong ora usah sok suci. Kebenaran thoriqoh itu ya benar, orang fikih ya benar, orang wiridan yang benar. Tapi sebetulnya mungkin pejabat yang kita kira dekat dengan syubhat itu juga banyak amalnya kan, karena mereka bisa bikin SK berapa ratus tahun Dolly, gara-gara SK wali kota iso dibubar. Sama tak ceritani, anaknya Yusuf Qaradawi yang terkenal ngarang fikih zakat itu akrab sama Sutiyoso. Saya dulu itu ikut proses menerjemah fikih zakat. Memang saya ada orang politik juga, nggak orang kaya, tapi saya ikut proses. Hanya saya di antara tim yang ikut menerjemah. Itu gara-gara dekat kiai itu Sutiyoso memutuskan Kramat Tunggak. Itu dulu kan tempat prostitusi terbesar juga. Sekarang dirubah jadi Islamic apa? Center. Itu baru kayak kiai tak pejabat. Pejabat karena pejabat yang punya SK. Tapi fungsi ini kiai mbok ilangno, pejabat roh pentingnya ngono iku dikandani kiai. Lah, sing mlebu kan rugen tok kan berarti jalurnya, karena mulane kene kudu tunduk be aku. Ini kan masalah kok ning akhirat dia tetep kalah ya, harus saiki persiapan, paham ya? Ya persiapan bus warga wae, tapi ora usah nomor apa? Ora nomor Arab. Jadi kurang contohnya, Kramat Tunggak itu yang bisa memusnahkan itu ya dulu ketika Sutiyoso gubernur dan dia dekat sama anaknya Yusuf Qaradawi, Yusuf Qaradawi terus punya figur zakat. Lama-lama figur zakat jadi tren. Sampai di Jakarta ada Baznas, ada rumah zakat. Sekarang di Jogja ada Lazis, ada macam-macam. Barokahnya trennya figus. Dulu zakat itu enggak jadi kebutuhan, tapi setelah jadi tren, saya ingin mau zakat itu izin. Banyak pegawai-pegawai itu yang enggak sholat tapi zakat. Jadi takut kenapa? Tren, Pak Bak izin jadi. Kesannya kok anti sosial. Jadi kesannya anti apa? Mulane kula kadang nggih. Makanya bapak dulu. Bapak itu anak anak pertama itu disekolahkan, ya sempat jadi pejabat. Nah, itu sirinya kenapa Mbah Hasyim Asy'ari Salim itu. Gus Wahid kan belajar bahasa Belanda mbek Inggris. Walawal zaman Gus Wahid jadi menteri agama. Andai kan Gus Wahid tidak menteri agama, mungkin cara berislam Indonesia tidak Sunni. Karena Gus Wahid pertama jadi menteri, terus jadi ahli sunnah. Lama-lama sekarang jadi tren menteri agama Indonesia harus ahli sunnah. Nah, gak ya ora pantes. Mung disi-disi ya wis napa? Ahli sunnah. Lah, tapi kadang santri fanatik, tapi Gus Wahid seralim koyo abai. Lah, kita fanatik repot kan, nggak ngakui kebenaran dengan bentuk lain. Khawarij tuh jenenge apa? Khawarij. Jadi saat ini ngaji kita kudu sadar kullu hizbim bima ladaihim farihun. Dan niku dicap elek nak wong ngrasa bener dhewe. Sing apik fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanittaqa. Kulo iku jek eling diceritani ada kiai alim, ini kisah nyata. Alim banget. Kulo mawon ngakoni nek dene wong alim. Nggih alim banget. Tapi wong alim lah iku nek rapati duwe dhuwit iku duwe sandal anyar kowe eling. Iku salah ya, wong alim rapati duwe dhuwit. Dekne salat ning masjid pinggiratan, masjid umum. Gurine iku ana wong rambute gondrong tatonan. Ame nututi dekne, dekne curiga sandale didelikno. Bareng ngono jebule wong tatonan nututi kabeh makmum. Ini ape njuk sepuro isin. Ora njuk sepuro tau sudzon. Lah, repot to ngadepi ngoten. Cara alamat lahir iku preman, jebule nututine niat ape? Makmum. Kuwet tuh pol dekne ndelikno sandal. Piye ku carane istighfar? Ayo repot to ngadepi. Lho lah iya, jangan kira sampean tak ceritani. Islam-Islam sing ijek preman ning dalan-dalan. Saiki wong Kristen gawe gereja iku wedi kiai apa wedi wong Islam preman? Wis jawab jujur. Wedi Islam preman, kok nak kiai ra ngarah piye-piye, cara mangkel lo iku prosedur. Tapi ngadepi Islam preman. Dobong. Lah ya mesti kadang itu ada fungsi yang kita pun tidak bisa menggantikan fungsi mereka. Meskipun kita tidak pernah membolehkan anarkisme, tapi selalu ada kebaikan yang kita orang baik pun kadang tidak bisa. Kiai sing penggaweane itikaf ning masjid. Apik, kita sepakat apik. Saiki ana wong kesasar ning dalan, sing nulungi wong dalanan ta kiai sing itikaf? Lah, saiki ana kecelakaan ning dalan, tabrakan, sing nulungi wong itikaf ta wong sing cangkruk ning dalan? Ning dalan. Berarti ada kebenaran yang kita pun orang baik kadang nggak bisa melakukan. Dan tapi ora usah mbok walik model wong LSM. Berarti ampo yang di jalanan fungsinya lebih banyak timbang yang di masjid. Wah, yo kasus. Terus buat simpul model LSM yo. Ya tapi nak buat simpul yang terbaik tetap yang di masjid yo keliru juga kan, kowe mungkiri fakta kan. Yang bener ya ulama tetap fala tuzakku. Anfusakum. Ora usah sok napa? Suci, wis biasa wis. Pokoke nglakoni apik kados kula wis mulang-mulang mbek ngenteni mati, wis sesuk mati dhewe. Ora wae mati napa? Mati dhewe. Mun kula terusno gitu, terus eling-eling napa? Kullu hizbim bima ladaihim napa? Farihun. Bal qulubuhum balik utawi atine kufar, ayil kufaru tegese utawi atine wong kafir fi ghamratin ing dalam kebodohan, jahalatin tegese kebodohan. Min hadza saking ikilah Quran. Wong kafir ku blas gak gelem memahami Quran. Walahum lan tetep keduwe kafir a'malun te ana kelakuan min duni dalika kang ora kelakuan sing koyok dilakoni wong mukmin. Dadi wong kafir wis ora paham Quran duwe kelakuan sing elek sing ora padha mek sing dilakoni wong mukmin. Al madzkuri kang disebut mukminina kedhe pira-pira mukmin. Hum kang te kufar laha maring amal wa amiluna iku nglakoni kabeh. Fa yu'adzabuna mongko den siksa sapa kufar alaiha ing atase amal. Walam yahatun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.